Nurli. Apa Nur? Kong bokong. Kathokmu suwek lho. Ora wong anyar kok. Ketok, apa kuwi? Anak gajah. Kata-kata dari Garangan Scott Original. Ceritane wayang Jawi mudu Nur ngawur ing praja Ngalengka Diraja Rahwana arane gawe geger nyolong petrek nyolong petrek Sito. Dek Nurli cangcut ngono. Anoman. Anoman kowe padake Anoman lho. Kuwi kudu Anoman Ibro. Utuh iki nek gembira lu kowe jenenge bolbang. Kita sing sapa? Ora kena nesu. Ora kena nesu. Tasku. Tak kena nesu. Kok koyo sak miliar. Bar kali. Gedange lek Yusuf. Ayo. Sinoman Anoman Cangcut tuman. Cangcut tumandang Kobong gedhe. Oh ngono toh. Ayo. Senengane kok jujur. Ngalengka wis dadi awu. Ayo obong-obong anu nyekel. Ayo. Bokong gede. Bokong gedhe. Ngawur Kobong. kobong gedhe. Jroning praja. Kong bokong. Obong-obong. Oh, kewalik. Kong bokong. Kok sarane bokong-bokong ya, Mas. Kobong. Yo. Anu manobong, kanca-kanca saking Garangan Scott Original. Nurli. Apa Nur? Kong bokong. Kathokmu suwek lho. Ora wong anyar kok. Ketok, apa kuwi? Anak gajah. Lekar. Gayo li. Ndeng sesuk gak dhewe sesedina lho ndeng gak aku. Ngapa? Sedina ngapa? Ibu, jenengan pun nate teng Gembira Luka. Dereng. Sampun nggih. Sampun. Niki nek teng Gembira Luka jenenge bolbang ngoten lho, Bu. Bolbangnya apa? Boleh abang. Heeh, boleh abang. Ora ding angel golek Nurli iki nek goleki anune. Ayo li. Dadak dirambang. Li, ayo. Li iki apa? Ayo, Li. Nurli. Nurli. Nur itu cahaya. Li sak ketemune. Nek lanang ya kuwi, nek wedok ya kae. Walah bocah. Yo. Kong bokong. Ayo. Kong bokong. Yo. Untung nak aku lu sesuk ora meteng meneh kok nek ngene iki carane. Bu tenanan ora. Olahraga. Lah Lah yo ngapa? kowe arep metu ngendi nek Bayen? Irung. Masa yo metu. Masa yo metu pilingan. Hei, seneni Pak Budi lho kowe engko. Budi Raharjo. Ku mau le titil-titil kesok. Ya. Kang Bokong, ayo Bokong. Ayo. Oh ditemok. Yo. Yo. Bakaran. Garangan Scott Original. Yo.
raja Prabu Buto Rahwana raja Ayo. gawe geger nyalon Dewi Sinta. Iya terus. Sing kethek putih Kaya kowe. sowan taman Asinta dijak mulih Ireng dibangun. konangan Indrajit lan pate Terus. ning anu Yo. Dalah ngaleng tiapa Koko gelung waao Podo pateng gomblong Omah gede Popok gatiaran Doso muka Tangis geleng-geleng Wayang Ramayana ing negara Ngalengkoti raja Prabu Buto Rahwana raja gedruk gawe geger nyolong Dewi Sinta Sing kethek putih kaya kowe sowan taman Asinta dijak mulih tapi ireng dibangun konangan Indrajit lan pate ning anu malah ora wedi tiapa Sudah sah ya Mbak, wis lunas. Terima kasih.